Ayo sing lanang kon ngadeg. Yo. Dapukane apa iki sing lanang? Sing lanang ki dapukane bagusan ya ora nyandak. Elek ya ora nyandak, ya wis pokoke sak kecekele pokoke. Ya gandeng panyuwunan saka Pak Parman ki lho maringi rokok sak slop. Oh iya. Engko tak bagi wong loro karo kowe kin. Tatin rasa wong ra udut kok. Ora apa-apa dikeki. Ayo rasa mau wis nampa kok kok ndremis banget to sindan. Oh, ya kan kita jarene bersama-sama. Ra, bersama-sama piye iki ming karo Solikin kowe duwite iki Solikin kok tak keke Solikin. Mesake. Solikin cangkeme ombo semono kae iki. Malah arep nanti. Ayo playon sih. Oh iya, turuk. Wah, iya. Iki dadi apa lho? Piye to? Oh setan iki. Turuk. Menungso ra tatanan. Lah ngopo? Njaluk playon kok ming kon ngiri wong uyuh. Lah kok bablas nang kamar mandi. Muga-muga kejepit rit. Wong urung sida kok wis kepoyoh ya. Lah iya kok ya wis ben nengke wae ditunggoni nang kene ya. Arep melayu nang ndi kae. Arep endo karo kenyataan kae. Iya. Wis. Rasa dibicet. Napa nek ta? Lah, iya. Aku tahu nguyung ngono kuwi didelok wong nonton. Dibengoki saka njaba, kok dadak digoceki abot napa, Pak? Aku ya muni. Lah nggih ta kok dadak dicekeli lho. Kok abot ya. Cok gentra. Ya. Dapuane gentra. Engko atatin cempluk. Oh iya. Ngono ya mai ya. Suwun iki nyekel dengkong niki nek tak paru ndak bocah selak nesu engko ya dibuka sikik. Panu jenenge paringane Pak Parman Juragan Deli. Oh iya. Loro. Tangane ra kuat ya nganggo untu kok. Ngomong ngono kok ora kuat lho, kok mau tak bukake. Hah? Aku ora omong kowe. Nek ngomong tak bukake apa? Nyo, aku ya ngono. Lah kok ya ora omong nek ra iso buka. Ora iso arang singset e. Ya piye carane? Ora iso kowe. Malah mbukake ngawur iso antek. Kebarut-barut barang. Apa? 5 pas. Ya, aku 5, Solikin 5. Kowe wis duwite. Nggih. Cepet, Kin. Oh, wedhus ki. Iki lho lagi iki lho, tenan tak setrap sesuk. Medun langsung arep tak tonyo. Aja mesake. Kon gelis kok. Iya. Wah jan setan tenan kok cah siji kae. Iya. Wis gak munggah. Wah ora dadi iki ngono nek kowe kesuwen ngono ki ora dadi iki. Kok gek mulih malah. Golek wangsit sik paling ya. Napa lagu riyen mawon, Pak? Apa? Lagu Oh ya sambel kemangi sik. Sinten? Sapa sing anu Mbak Ayu? Ya, kowe nang kono wae rasa lunga lho. Ngono kowe barang kok nguyu, ayo. Bubar ra sida nembang. Iya. Turuk.
Wis gek omong iki piye wis ditabui kok medo meneng wae. Ngerti ceritane ora? Ceritane napa, Pak? Ah, mulane nek arep nyambut gawe iki ora nguyuh sik. Kepinteran iki nek pas kepoyo kuwi kok nek dadi ra kepoyo kowe ora kepinter. Oh, modar ora kowe saiki. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ora rasane nyuwun pangapunten. Ayo gawe wis. Anu wedine iki gentho karo cempluk. Ya. Cempluk. Kuwi suarane sapa kuwi? Gento, Pak. Suarane gentho iki gedhe, gentho iki anak warok. Mbak Yu cempluk. Ngono kuwi kok cemplek. Atene dibandem sandal karo cempluk kowe. Bayu cempluk. Ngapa? Ora apa-apa. Kowe arep nendi, Pluk? Aku arep mulai. Minggir. Aku arep liwat. Arep liwat ngendi? Liwat kene. Ah wis tak jaga, Pluk. Lah terus ngapa? Aku kuwi jane ya wis suwe Ngapa? seneng karo kowe, Pluk. Seneng karo aku? Heeh. Kowe ora sadar diri apa piye? Sadar diri piye? Kowe ora ndek pengilon nang omah. Duwe loro, Pluk. Lah mbok ngilo. Ya engko sik urung-urung kok ndang ngilo. Ya karepku ngene lho, tok gentok. Ngilo raimu iki kaya ngopo? Ayo bagus to, aku kira anake sapa, Pak? Mbok. Ben pokoke tak sekait genti kowe pokoke. Aku anake Ratu Punpa Dewa. Goblok ora. Iya. Aku kuwi anake Warok. Warok Surabangsa. Surabangsa, Pluk. Nah. Lah ya aku ngerti lah, kowe ngerti ora aku sapa? Ayo kowe cempluk. Lah Anake Kang Golo. Pernae piye ngono lho. Anake Pak Denggolo. Anake Pak Denggolo kowe kuwi rak Mbak Yuku. Lah kene ngerti nek aku Mbak Yumu kok kowe tresno karo aku iki edan apa piye? Lah nek jeneng Adi terus karo Mbak Yuki rak ya wis sak trepe to, Pluk. Ya ora. Gelem ya, Pluk. Mah, Ladene aku, Pluk. ya wegah aku ora seneng karo. Alah wong gur sedilit wae kok. Oh sik rasa 10 menit, Pluk. 10 Kuwi menit. kok ngladeni kok 10 menit iki ngladeni apa? Wedang, Pak. Hah? Wedang. Kowe ganggu ngrujuk dasmu iki kowe. Aku grujuk sirahmu, Pluk. Mbok kowe iki elingo ngono lho. Tak tuntun. Ngene ya, Pluk. Ngene ya, Pluk. Kene ya Yu. Ngene ya, Yu. Aku ki wis suwe seneng karo kowe. Aku ki wis suwe seneng karo kowe, Pluk. Mula kowe tak adang ning dalan kene. Heeh, ngono kuwi, Pluk. Mula kowe tak adang ning dalan kene kuwi memang apa? Pancen jam semene iki. Pancen jam semene kuwi wis jame Kowe bali kowe saka bali saka pasar, Pluk. Ah. Kok sik to sikilku kecubles paku. Kene tak tambani, Pluk. Ya nya. Ya gawa rene. Cek aku tak pindah ya. Ah. Nah, nyedak kene, Pluk. Ya aku aja cedak-cedak sikik wong aku ora seneng karo kowe lho. Ayo peloke, Mas. Manesmu. Apa? Pelok, Mas. Wo pelok ya wis. Kok njaluk pelok arep ngopo? Arep gandrung Ayo kok. gandrung, Pluk. Lah aku ora gelem lho. Aku Siap, siap. Tro. Ya ora. Paksa. Ora nek jenenge wong tresno kuwi kudu nyawiji antarane lanang karo wedok seneng karo seneng. Ning aku ora seneng ya ora bakal dadi. Mengko rak suwe-suwe seneng, Pluk. Ya ora, aku ketoke ora nek rupamu kaya ngono. Ya engko tak gantine. Diganti apa? Ganti tolo. Teneh ming tingil-tingil no. Has piye? Ya ora aku mah. Kudu Ora gelem. sudi. Ora sudi lah aku ki Mbak Yumu lho. Ah, Mbak Yu nek kaya ngono, Kaya ngono piye? aku iki ayu lho, Pluk. Lah ya pancen aku ayu. Kowe ya bagus ning kaya tikus ngono iki mbok elingo ngono lho. Kowe kelinge so. Pripun, Pak? Kulon kono gunung. Kulon kono gunung, Wetan. wetan ya gunung. Ah. Kidul gunung, Pluk. Kowe tak Ngapa lho? Aja tak rudo paripeksa, Pluk. aja makan mek-mekan. Ah, iki sing asik lho nyampe iki, Pluk. Asik kek. Kowe ketoprak kok Lho, muni iki sing asik ki piye? Wegah aku nek carane ngono kuwi. Aku gelem, Pluk. Lah ya gelem nek ya alon-alon
suara kasare kaya ngono lho. Raras rumeng swara nira. Gelem ya, Blok? Tuh gelem, Blok. Ora. Tak pepeke galengan lho, Blok kowe. Kang lam-lam neng ati. Iki ana dalane. Sik. Iki ketoprak kok biayaan tekan dinding ngopo? Lah ngawur lho iki. Ngawur, lah jenenge tresno. Terus nek ngono kuwi ya wegah wedoke gila no.